Kala pecukilan lawan kala suka dadi kala kaborotan mangke sak madyaning marga nek kowe nglokori wedi aku ya tau dadi kaya kowe alah aku ragumun jenengku dhisik ya kala pecukilan ning aku wis mertobat saiki pengapesamu ning epek-epekku sih kiwa karepmu yen kowe gelem manut karo aku kowe kudu ngewangi aku supaya nyirnakake Kiai Lurah Semar sebabe kok mbok sinake bakal dadi pepalang dadi wong kondang ngejayeng ing tanah Jawa. Ora usah Semar, iki gareng musuhmu. Yen kowe tetep bekukuk utawaton bakal tak untal malam. Apa? Milya ngarep guri. Angkat tangan. Kowe menyerah, angkat tangan. Gene. Kowe jebule mung semono. Ora. Sing tak adepi Kiai Lurah Semar kok jebule kowe. Ya tepung kowe iki jeneng kuwi Gareng, anak mbarepe Semar. Nah, apa arep mbok bacutke? Ora, aku wis kapok, aku mertobat. Yen bisa aku niru kowe yen oleh bakar swita Rama Semar. Ya tak tampa, tak lantarke. Nah, yen aku ning Karang Pecukilan, kowe ning Karang Keborotan. Lah iki omahmu Petruk. Jenengmu Petruk saiki. Tak wene jeneng Petruk ya kantong bolong, ya jenglong jiwa. Alhamdulillah rabbil alamin. Coba kowe saiki ngilo ning banyu kae. Lho kok wujudku rubah. Padha karo aku, dhisik aku ya buta kaya kowe, mulane ngadep kaya kowe sipil gampang. Ya dalan urip mengkene to, Kang Gareng, Kang Gareng. Ki. Terus kowe tak denda. Apa? Nembang kembang rawe, urung tahu. Kok ngerti? Aku sok nonton tayub. Monggo, Cok. Kembang rawe senene karo Nyonya Petruk aku.